Sapa jen? Mas Iqbal. Mas Iqbal iki enggak nong. Nggih. Contoh nono sik. Iki mau ngono deh. Iki kan contoh-contoh ngono. Bener ta? Setuju apa ora? Setuju? Dicontoni. Ora contoni jotosi ya. Lho aja ngono to, Mas. Ayo. Reak. Omahku ki Contoh. Lho, sing ngongkon ki aku kok malah aku dikongkon ki piye to Lah, kok ya? Kode Ya contoh. ya cah iki sik nek iso nek gak iso lagi tak contoh. Oh ngono nek gak iso dicontoni Mas. Ayo reak. Kok arep garap aku, aku ado caruban kok iso. Ya, ayo dhisik. Tak tambahi kok aja khawatir. Yo. Dicepot iki nih. Selope. Mriki gudange seni nggih. Yo. Hop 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 hop. Yo sikilmu busing. Ora ya ora ngono kok ya aja nesu sepurane ya wis.